Goreng lekuk nyambel rese goreng karo nggodhog kluban gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kinyong diawali dengan adang sega. Gawe rika-rika pada nek kegiatan pertama nih ngapa ning nggon omah masak dingin pak adang sega dingin ngono. Karo nunggoni segane mateng neon kene nyong karo tak nggawe lekuk ning nggon kene kek mau wis tak bumbani bawang karo merica diulek. Pati kanjine dicukurake sekalian ditambahi karo terigu sethithik wae cekene ora jebluk ditambahi karo parudan krambil uyah karo micine aja ngasih kelalen diaduk-aduk nganti rata terus ditambahi karo irisan loncang. Diaduk-aduk nganti rata mbase wis rata terus digebyur karo banyu umep ya untuk banyu panas ning kene diodak-aduk maneng diodak-aduk nganti dadi adonan sing bisa dibentuk. Aja kelalen dicicipi rasa nek wis mantep terus dibentuk. Ning kene tak bentuki sing simpel-simpel wae ya, cek kene ndang rampung terus dilanjutake karo digoreng ning nggon kene goreng iki nganggo lenga adem, nek goreng lekuk kek lengane sing adem terus diisi likuke sing wakeh cek kene mengantisipasi jebluk. Basa wis mateng langsung wae dintas dilanjutake karo goreng bawang, brambang, lombok nggih gawe sambele diulek klitak-klituk aja kelalen ditambahi gula, uyah, micin. Basa wis lembut dicicipi rasa nek wis mantep dicarupi lenga panas cek kene ora mbrangas. Nah, kiye resene wis tak goreng. Singkat cerita ki segane wis mateng terus lanjut wae tak entasi. Tak lanjutake karo nggodhog kluban lobor ning nggon kene digodhog nganti mateng, basa wis mateng terus dintas. Rika-rika pada masak apa dulur? Nah, ki nyong wis matengan kabeh, ayo pada marah menggonyong, pada sarapan menggonyong bareng-bareng. Ya wis ya, nyong wis matengan, wis rampungan, tak pamit, tak pareng.